Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang para siswa. Tos pundi kabaripun? Mugi sami sedaya nggih. Amin ya rabbal alamin. Nggih pepanggihan malih kalian kula yoga wonten ing piwulangan basa Jawi kelas 7 SMP. Nggih, saderengipun pepanggihan wonten menika sumangga kita sami ndedonga sesarengan miturut kapital dosen kita piyambak-piyambak. Ndedonga kawiwitan. Cekap matur nuwun. Nggih. Sumangga para siswa presensi rumiyin nggih wonten ing Google Form ingkang kula cawisaken linkipun wonten ing deskripsi video YouTube menika. Lajeng dinten menika kita badhe ngrembak babagan unggah-ungguh sapa aruh ing lingkungan masyarakat. Nah, juga kalian kadenipun 3.1 memahami fungsi teks lisan sesuai dengan unggah-ungguh Jawa. Lajeng indikatoripun 3.1.1 siswa dapat menganalisis dialog pacelaton sapa aruh di lingkungan masyarakat yang disajikan sesuai dengan unggah-ungguh Jawa dengan tepat. Lajeng ancasipun pasinaon menika siswa dapat menganalisis dialog pacelaton sapa aruh di lingkungan masyarakat yang disajikan sesuai dengan unggah-ungguh Jawa dengan tepat. Lajeng paitaipun supados para siswa langkung wasis kekaitan kalian unggah-ungguh mliginipun sapa aruh ing lingkungan masyarakat. Nggih. Lampahing pasinaon samangke mawi model discovery learning dados samangke wonten ing pungkasaning video menika wonten 3 soal geladen ingkang kedah dipun jawab para siswa sedaya. Nah, samangke jawabanipun dipun pintun lumantar link ingkang sampun kula cawisaken wonten ing deskripsi menika ugi. Nah, lajeng semoga kita wiwiti unggah-ungguh sapa aruh ing lingkungan masyarakat. Oke, kata-kata deh. Pangertosan. Unggah-ungguh yaiku tata pranataning basa miturut tuhuring tata krama. Nalika miturut BJS Purwodarmito taun 1939. Nah, lajeng pengertosan salajengipun unggah-ungguh inggih menika tegesipun saged guneman kanthi manut tatanan ingkang sampun lumampah ing budayan. Tiyang ingkang saged ngecakaken unggah-ungguh menika langkung sekeca anggenipun sesambetan utawi sesrawungan. Nah, tiyang ingkang saged migunakaken unggah-ungguh kanthi becik menika tegesipun saged ngajeni tiyang sanes. Nah, menawi sampun makaten tiyang ingkang saged ngecakaken unggah-ungguh menika saged anggep katentreman. Menika miturut Bukartika Basa kelas 7 SMP. Lajeng basa kangge unggah-ungguh menika wonten pinten? Wonten ingkang sepisan menika basa ngoko. Basa ngoko menika dipun perang malih dados ngoko lugu ingkang sedaya tetembunganipun ngoko. Lajeng ngoko alus ingkang tembungipun ngoko dicampur krama utawi krama inggil. Nggih. Tuladhanipun ngoko lugu wan. Latare disapu dhisik. Nah, lajeng ngoko alus tuladhanipun panjenengan mau ngasta ing kelas pira, Pak? Nah, dicampur nggih antawisipun krama kalian ngoko, nggih. Salajengipun basa krama menika saged dipun perang malih dados krama lugu ingkang sedaya tembunganipun krama sedaya, lajeng krama alus ingkang tembungipun krama kalian krama inggil, nggih. Lajeng tuladhanipun sampun dahar, Pak, ingkang krama lugu. Lajeng ingkang krama alus tuladhanipun nuwun sewu, asmanipun Bapak sinten nggih? Lajeng unggah-ungguh materi kelas 7 saged kaperang dados pinten? Nah, kang pisan menika unggah-ungguh pitepangan. Kang kaping kalih unggah-ungguh kangge pamitan. Ingkang kaping 3 unggah-ungguh sapa aruh. Nah, lajeng kang angka sepisan unggah-ungguh pitepangan. Nah, menika pangertosanipun saking tembung tepung. Inggih menika tegesipun wanuh utawi kenal utawi mangertos. Nah, unggah-ungguh menika dipun ginakaken kangge pitepangan utawi perkenalan. Nah, unggah-ungguh menika digunakaken basa ingkang trep saha patrawipun sopan. Wujudipun menapa? Wujudipun saged ditepungake jenengku sinten.
derek nepangaken nama kula griya kula ing pundi, lajeng jenengmu sapa? Lajeng asma panjenengan sinten? Lajeng ingkang salajengipun menika wonten unggah-ungguh kangge pamitan. Pangertosanipun menika kangge pamitan kanthi sopan. Ingkang perlu dipun gatosaken nalika pamitan kedah sopan, boten kesesa, salaman saha nyuwun donga pangestunipun tiyang sepuh. Nah, lajeng wujudipun menawa kemawon saged migunakaken Pak, Bu, kepareng kula nyuwun pamit badhe bidhang sekolah, utawi Pak, Bu, kepareng kula nyuwun donga saha pangestunipun nggih. Nganten. Lajeng ingkang ketiga menika unggah-ungguh sapa aruh. Nah, menika unggah-ungguh menika dipun ginakaken kangge sapa aruh utawi menyapa marang tiyang sanes. Nah, yang perlu dipun gatosaken unggah-ungguh menika bosipun kedah sopan pasriyakipun sumringah kali suneh dan nyela guneman tiyang sanes. Nah, bosipun punapa? Pun saged sugeng enjing, sugeng siang, sugeng sonten utawi sugeng dalu menika samangke dipun jumpaken kalian wekdalipun nggih. Nah, menika lajeng badhe tindak pundi Pak, Bu? Sampun kondur Pak, Bu? Monggo. Lajeng nuwun sewu kepareng nderek langkung utawi nuwun sewu kepareng ngrumiyini. Nah, menawi nderek langkung menika wonten ing sangajenging tiyang, lajeng menawi ngrumiyini menika badhe nglancani tiyang. Ya, salajengipun wonten tuladha video unggah-ungguh sapa ing lingkungan masyarakat. Dipun semak nggih. Langkung, Mbak. Oke, Mbak. Langkung, Nggih, kalau wau sampun nyemak video nipun nggih. Dek langkung, Mbak. Nggih, monggo-monggo. Nah, menika wonten ing sangajenging tiyang menika kedah sapa aruh. Nah, lajeng kita badhe gladen. Nah, gladenipun kados pundi? Nah, para siswa kasuwun nganalisis pateladon mligipun babagan supara ing masyarakat kang sampun sumadya. Lajeng analisisipun kajupna kalian unggah-ungguh basa Jawa saha para siswa lutut fungsinipun. Nah, soalipun kados pundi, Pak? Soalipun kados makaten. Nah, lain tigang soal menika para siswa analisis lajeng garapanipun dipun wintun wonten ing link ingkang sampun sumadya nggih. Kula sukani wekdal nggih 3 menit kemawon nggih mboten kadang saged pirang nggih. Nggih. Sinambi ngisi komentar menika kula badhe paring pangajan nggih. Supados para siswa menika sasampunipun cetha babagan unggah-ungguh menika saged ngecakaken ing masyarakat. Lajeng para siswa menika saged umrekah raosipun. Nah, mboten yo kasaranipun ndablek ing satengahing masyarakat menika nggih dados kedah anggota tanggap sasmita dhateng tiyang sanes menika saged aruh-aruh. Nah, ngerti menapa? Menawi ndablek menika nggih sampun dipun masyarakat sekitaripun boten empati dhateng tiyang ingkang boten gadah unggah-ungguh. Nah, menawi wonten ing daerah kula nggih menika menawi tiyang ingkang boten gadah unggah-ungguh menika malah dipun wastani menika wong kok kuping budhek to becek. Nah, menika dados mirangipun keluarga saha anu piyambakipun menika to nggih. Dados kula nggih para siswa menika kedah nggadahi unggah-ungguh ing satengahing masyarakat. Nah, sampun semadyan nggih sampun cekap nggih anggenipun nginten analisis. Kula kinten sampun nggih. Lajeng kita
pirembagan babagan soal menika ingkang angka setunggal. Nah, swasana enjing ing teras. Judi badhe tugas buku pirsa Mbah Praja kondur mlampah saking sadean pisang ing peken lajeng aruh. Oh, yudipun ya. Kok proseswa kalau mau njawab menapa? Nah, ingkang leres menika sugeng enjing Mbah sampun kondur sinambi pasuryan lajeng Pak. Enjing ugi le, ya jele. Wis sepi pasare. Lah pengen nanti kok legasi. Arah-arahipun Yudi kalau wau pawadanipun nika amargi swasananipun enjing saha ing pacelaton menika Yudi pirsa menawi Mbah Praja kondur saking sadean ing. Nah, lajeng ingkang kaping kalih menapa kalau mau para siswa njawabipun ingkang leres. Monggo Mbah. Nah, pawadanipun amargi Yudi gage-gage badhe tumbas buku. Lah menika badhe tumbas buku Mbah. Monggo Mbah. Lajeng fungsinipun inggih menika unggah-ungguh kangge soparo dhateng tiyang sanes. Lajeng soal angka kalih. Wisnu pirsa Pak Lurah ingkang sampun jejagongan pirembagan kaliyan Pak RT ing Cakruk. Wisnu mlampah tumuju ing Cakruk lajeng aruh-aruh. Arah-arahipun Wisnu kados pundi kalau wau para siswa njawabipun. Ingkang leres. Nuwun sewu kepareng dari langkung Pak. Sinambi radi kok saha pasmiyapun lajeng Pak Lurah saha RT nggih Mas. Arah-arahipun Wisnu menika mawadanipun amargi swasana pacelaton kasebut Wisnu badhe langkung ing sangajenging tiyang sanes ingkang saweg pirembagan. Nah, lajeng fungsinipun menapa? Ganggu menika kangge sapa aruh dhateng tiyang sanes ingkang saweg madhep utawi pirembagan ing sangajenging kita. Nah, lajeng menawi wonten ingkang madhep utawi pirembagan jejagongan ing sangajenging kita menika kedah sapa aruh sampun ngantos ngeblaske mawon nggih. Lajeng kanggo 3 Sinta pirsa butuh ginem kondur saka kelurahan. Sinta ing samingkingipun butuh ginem ananging Sinta badhe nglancangi rumiyin amargi kesusu badhe njemput adikipun. Lajeng aruh-aruh kalian butuh ginem. Lah menika ingkang leres menapa coba ayo. Kang leres menika nuwun sewu kepareng rumiyine Bu. Sinambi radi kok noleh mawi pasuryan sumeh. Nah, kados ketanggalan nggih. Pawadanipun menapa? Pawadanipun amargi ing pacelaton menika Sinta badhe nglancangi utawi ngrumiyini butuh ginem. Nah, lajeng fungsinipun menapa? Fungsinipun nggih menika unggah-ungguh kangge soparo dhateng tiyang sanes ingkang ancas kita menika badhe nglancangi utawi ngrumiyini tiyang kasebut. Nah, nggih. Mugi-mugi para siswa saged leres sedaya nggih. Amin. Nggih. Nggih, matur nuwun para siswa sampun nderek piwulangan basa Jawi dinten menika nggih. Mugi-mugi pepanggen menika wonten pepangatipun nggih dhateng kita. Lajeng para siswa sampun lantip, sampun wasis nggih. Unggah-ungguh wonten ing masyarakat menika nggih. Sampun ngatos wonten GCR kula sampun paring gladen kangge pengayaan para siswa menika dipun garap nggih. Nggih Pak Guru manti-manti paring pesen dumateng para siswa menika nggih. Sampun ngantos dados tiyang menika boten gadah unggah-ungguh utawi ndablek kala wau nggih sampun ngantos nggih. Isin nggih sampun dewasa boten gadah unggah-ungguh menika isin nggih. Menika kuwatesipun Pak Guru menika jadilah orang yang berpikiran global tapi bertindak lakulah lokal. Nah, dan unggah-unggahmu cermin kepribadianmu lah nggih. Pamila tekan semanten atur kula wonten ing yang menika mugi wonten mugi tetap semanten atur kula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
tetap semangat, Je. Monggo bareng-bareng.